Halo, selamat siang menjelang siang selang siang apa ini jenenge? Siang yang panas. Katakan pagi tapi kira siang guys, delok sampai bedlet lho apa jenenge saking panas e. Oke guys, iki aku arep OTW. Temani aku OTW hari ini mau ke Telagan, terus ke Sumur, terus ke Ngawi guys. Mau apa? Yuk, jangan lewatkan videonya guys. Ini tamong saiki sampean kok gak delok. Tamong ko ae. Jadi jangan lewatkan video selanjutnya. Jangan di skip ya guys. Oh iya, sing urung subscribe silahkan subscribe, like dan komennya. Oke guys. Kita mau OTW dulu. Lokasi pertama kita jemput Mbak Miss dulu enak ya guys ya. Jemput Mbak Miss. Terus kita cari-cari yang lagi viral di dunia. Caruban dan sekitarnya, oke? Guys, ngono aku tak OTW sik ya. Ketimbang iki cuacane panas deloken ngantek flur guys. Headlight. Temaku hari ini ada lemon tea. Alias lemon, kuning lemon guys. Kuning lemon temaku hari ini. Yorsi yo gawe kuning lemon ternyata. Mau aku gak pede guys gawe kuning lemon gitu, terus akhirnya kok tak jajal-jajal apik warnane. Ya akhirnya tak nunggu guys. Ini kilo. Jret. Aku siap jret. Kok gak lemon kelambine? Murah klambi 35. Jereng ya. Kok biru? Ya senang aku biru. Aku juga sangu. Nggak apa? Sangu betul kan? Ya gak wedi aku. Wong ese lho. Ya ese mek 1000 wae. Tuku asake. Jereng. Penasaran aku antri apa ora ya kira. Gak salah, Mbak. Wong WS viral kok. Ada nih kok. Mas viral jelas lah. Nggon kuwi tak ijone lemon. Tuku neh kok ijol lali. Rasane kayak dinggo ning gunung kok iso ngapo. Nah, tuku neh lemon. Tuku neh. Apa we ijo? We ijo apa burgundi? Emerald. Arugani. Yo, tibake ora ning Telagan, ning gone ngarepe Nongorejo. Ya iki jenenge Telagan ya. Iya, tapi ning Nongorejo ngono lho, piye. Ora rame, Mbak Miss? Ora rame ya. Kumpur. Halo. Masih. Ngarepe kan? Enak YouTuber ya. Iya. Tapi YouTuber sing arep ngejawab aku tapi gak tak bisa. Ini kon marai YouTube aku ben aku. Jodoh gae. Carane gak iso. Carane nggone ayah dicekel, diongkek. Lek. Tenanan, mare aku hebat duwe. Ya, kurang duitmu. Kok iso? Antri, Mbak. Ya tapi kan karo video timbangane antri ayo. Nemdon. Betul kok nih? Ya wis tak gak piro. Piro 10? Alah gampang kok iso. Karo sapa? Iya, basa ngenyek. Kok lho ora melu kok. Iya. Tanggal pira? Tumben to? Nyapa? Ya kurang bijak. Kilo guys, es campur dona putih. Cup kecil 5.000, cup sedang 10.000, cup tuminbol 13. Oh, regane macam-macam, Kak. Tuku 10. Halo, ya Allah. Ya iki arep golek iki. Lah aduh men. Hah? Aduh men. Lah gak tau roh pengen roh isine kaya apa.
Ki mumpung ro ngantri ki. Warna-warni, Mbak. Sini warna-warni. Lah, ya ngono ya. Ki lho regane sakmene. Dan di sampean. Warni Cina apa? Walah. Mampir ini ngerti. Aku ya pengen ro. Dia pengen ngerti dulu nih tau. Lah iya. Iki kondi to jane iki? Sampai takut nih, Mbak. Lah iya, ki lho bakule, guys. Kondi, Mas? Saking Karangjati. Oh, Karangjati. Oh, ya Pak Jin kan. Arep lah iya awake arep rono cethokan ning omahe ya. Lah iya. Pusatnya di depan Bang BRI. Loh. Bang BRI ya berarti kene awake Jin diwapi. Bang BRI kan Pinggiratan kuwi to, Mas? pusatnya. Putih kuwi to. Boten Loh. Karangjati. Kok tak dudui kan. Oh alah, pasar kono ke. Loh, kan BRI ini gitu jalan. Nah, niku teng sebrange. Utara jalan. Oke. Niku pusatnya teng mriku. Masih kendel ya budal dhewe. Ya, cukup tidak sampean konsol. Yo kendel ya. Kok biasa loh. Lah iya. Aku tak ning kene apa piye? Gak dibayar gak apa-apa tapi kok pengen mulai mbek Mas. Ya, janam. Wis dibujuk Mas. Mulu. Piye ta wis dibojo jarene? Apa hubungane ya? Nek ning omah. Heeh. Bojone ning jopo. Lah, apa hubungane? Bojone wong kene ning jopo. Tapi kula ngaku. Ngaku tok ae kok. Wedi dhek kalau dipantau bojone ning lab kalau kosong. Bojone ki nek mamen nyekel HP. Aduh. Ah ya Allah. Milo Mbak Mi sing pira? 5.000. Ya, yang Itu 5.000 ya? segini 5. Aku sing demikian. Hmm? Kakek ya. Itu bisa tahan sampai sore, Mas. Kalau dimasukkan kulkas dulu bisa. Oh alah. Soalnya santan sama jahe kan gak bisa kayak gitu. Oh. Kabeh iki dilebokne kan suwi, Mbak. Iya, masa ta lho. Lah nek sing dilebokne terus metu iki cepet iki. Oh, kulkas ya. Tak kira dilebokne apa. Nah, ijine 5. Gila. Pisang ijo. Oh, enek pisang ijo, enek bubur. Ndi tembak 7 rupiah iki teh? Tapi iya kok ketok ya. Berarti lho, Bang. Iya tra iya kok li kuwi lho. Pitung anu. Pitung, heeh. Pitung kuali. 7 rupiah. Pisang iki pisang ijo berarti sing gedhe iki pisang iki. Masa ta, Mas? Nek kene pisang tanduk ya arang lho. Oke pisang ulin nih. Kalau ngomongin akeh pisang iki. Heeh, ulin tok isine, blungker-blungker ngono. Ya Mas ya. Mas iku wendel lho delane dicopat piye dhewe ngono kuwi, jajal. Ya. Yuk kita sepil isiannya. Es batunya kalau datang itu kan. Isiannya adalah jenang grendul. Iki apa sing ungu ki, Mas? Biji salak niku. Oh, biji Lah ya kuwi lho, salak. kan iki nak biji salak kuwi lho. Iya lah bijine mase to. Nggih. Bijine mase aku sing seneng. Iso bonder ngono. Lho, lelepe sing anu sapa Mas sing ngomong kae? Engko nek sing pesen lak ra roh no. Aku tak ning tengah kone ya, Mas. Dibalas iki Heeh. Tak ngelapi anumu, tisumu apa keringetmu. Ya, jan gak. Tapi sampean nek kon ngiwang tur gak diopahi kan. Gak apa-apa, penting aku dijak mulai. Aku sing penting dijak mulai masin sewenang. Gak apa-apa kok gentenan karo bojone apa. Gak sida nyepil isiane aku. Iki grendul, biji salak, kacang hijau, ketan hitam, mutiara. Iki apa Mas ijo iki, Mas? Sumsum pandan. Sumsum panjang. Iki original ya. Iya, yang itu.
Oh, Kayak stamina. oh tak kira stamina iki kacang ijo iki. Nek kacang ijo ki ben akeh. Ben kental. Ambil. Yo lah aku pengen ambil lah wong sing nganggo wong akeh bingung aku. Lagi sepeda motor. Grab. Weh pesen sing ndi, Mbak Mis? Sing gede to. Nah, ya Allah. Kelo sing gedhi ngono kelo. Enek. Sing gedhe enek dlondeng-dlondeng. Ngono ya jere. Enek dlondeng-dlondeng. Ayo pesen ini. Lho, kuwi es pisang ijo Mbak Ana iki es campur. Yo kae siji terus es campure siji. Kayak jeret. Lho sampean ki yo antri to, Mas? Walah, dan dekno kok ditoweraki wong terus ki mau. Dari ini Mbak Mis kok malah telepon ae kowe iki. Nah, aku ora didhisikne tenan lho rono ning ngandike Mas e kon. Ben grogi dek. Ya. Lo es. Es jenenge bubur campur dona food. Enek bubur sumsum, bubur sumsum pandan, kacang hijau, ketan hitam, mutiara, biji salak, grendul. Jadi anakku. Oh, nggone masih ono. Bukae Sabtu Minggu, Mas. Jam 7:30 nanti niku jam 11. Lho Mas kok grendule loro, ungune telu Mas. Oh ngono. Iya. Bisa molor-molor ngono ya seneng aku ngono. Ya bakule jan manis lho ya. Pone masakan iki mesti manis kabeh. Kono man ku sore berarti. Lah iya. Duh, ora nek dikek kulkas sih gak mambu. Nek gak dikek kulkas mambu. Iki ono apa balik rono? Kayak kulkasmu sih. Pisang ijo dua. Antri ya, harap antri. Nggih. Sampean itu dolan ngene boyo. Sing gadingane sampean iki karo Mbak Ikram ora. Kok ada plastikan ning arep bojone. Neng ndi ta? Kan ngarepe kantor desa pas. Walah, oke. Wong bakulane kono. Arep bojone. Sampeyan delok ning kono. Oke. Chicken boyo. Yo, chicken. Iki ganti pangan wis rasa. Rasa ngenten-ngenteni ya. Jadi sampean tujuane arep dia. Yo rene iki pengen roh Mase. Lah iya. Paling kadang didoli tak cipok kok, Mas. Ben dipantau bojone yo ben ya. Omah dhewe-dhewe piye kok. Teko Mas dicek ta, Dek. Aku seneng wong arep Dimandikan 7 rupa. Iya. Kae dinanu. Mbak ning tik. Gak apa-apa ya Mbak ya. Kan sampean libur 5 hari bagianku Mbak susah. Loh, sampai ngerekeli ceblok loh Mas. 2 nggih yang kecil. 1. Oh, 1. Loh, sing Sampai lali. anu kabeh sing cilik kok sak bathok susuku ya. Iya loh Mas, templekno kene kok sak bathok susuku. Ya Allah, Jan. Antri Mbak Mis, Mas Tanuse lagi sampean. Zul kan enggak dapat es batu toh? Oh iya. Ini sampai lali. Loh, lali Tom. Iya, Jal. Makanya aku ning kono lho, Mas. Kontrakan ning kono. Gratis wis aku gak tawa-tawa aku. Yo dikancing. Mas, lah mbok kancing lo kocone buka, ya padha ae ya kok iso. Lah ya di kok dikancing kok kocone buka ki lho ya ora masuk akal kok. Lho kuwi kayak tanda-tanda wis buka apa sih? Lah iya. Satu, sedang satu, kecil juga. Awake kuwi siji ya, Mbak. Kok iki siji. Loro-loro. Heeh, loro. Mosok mbok maem dhewe aku ora. Nah iki sampai sore awet ya, Mas. Awet Mas. Ora dilebokno kan awet, Mbak. Sing penting kan gak dicampur karo santen. Nek dilebok ning nggonku awet barang. Nah, yo. Aku udah murid, Mbak.
sakmono kuwi asline swareg ya. Ngene iki sampean terus kali ini Mas. Teng kiri Mas. Nek kene terus. Yo, ya wis tak icere ya. Alah, sampean agar nek kene Wes. terus. Aku kom tak incere pokoke engko leno sithik aku mblusuk ning ngisor. Apa ya? Ilmune glibet ya. Kena ngono iki. Aja. Lho iki kok gede. Sedang wis. Sedang regane. Sedang 5.000, 10.000. Nek sing cilik kan gak merah. Delok tak hitungin ndok engko diisi pira. Nek cilik mung isine loro ndoke. Iki nesakno sing nge-live kae sing komen kan. Gak sing maca kan. Oh isine 6. Hitung mana ya. Kurang awas we. 4 bener wes. Mas beda ini biji salak karo iki apa? Kalau biji salak ada campurannya ubi ungu. Bedanya itu ya. Kalau kan Sampeyan kok gak ning alun-alun po taman kota, Mas? masih jarang Enak. abang 3 yang arahnya. Nek stadion Mas jajal kok jam-jam 09.00 bengi. Duh, lah seneni Anggi. Nglapake Anggi mbok nggoni. Engko dibledosi mercon kan. Iki sing kap apa iki? Timbul. Beda ya, kap pinball. Oh, beda 13.000. Di sini tulisane? iya enak luwih. Oh, luwih akeh ndoke. Ndoke luwih akeh nek. Semakin besar kan Semakin anu. semakin akeh ndoke. Ndoke masih kok loro lho. Ya wis goyo-goyoan bojone wis. Boleh satu Kecil kok sudah. Cilik Cilik kok gantek. minggu ramadhan. Lho. Yo. Delok sik to Mas aku. Cilik nek sawi ya marem to. Ndang uglak-uglik. Jangan dengarkan Dedek. Kamu masih kecil. Mbare, Dek. Loh, loro to isine mekan. Anu nek kan. Es batu nek. Penak ya wis tiada kabeh Dek. Bojone pinter bae. Apa Mas? Pisang hijau. Mboten nek. Boten. Oh nek ngono iki Oh, nek ganggu. bubur mboten Oh ngagem. alah. Oh nek bubur gak gawe es batu. Sing gawe es ki kita lho pisang ijo. Masih dulu. Ayo mari ayo beli 2 gratis 1. Aku bunga-bunga ning kene beli das wong digeruduk kok. Dia mau tutup kok. Nek kudiah selawang. Nah iya. Dadi lapi yo gak gelem lho, sik sungkan nek wong akeh kok. Nek gak nek wong lak gelem. 30 sama 13, 33. Nih, Nih, sudah. Ya bareng kalau cash wong. Kecil, katendang. nggih. Ayo Mbak Miss, kamu antri Mbak Miss. Kita review dulu ya, nanti kalau cocok besok kembali lagi. Kok Jam berapa? 10 beli Jam 10 kali gratis 10 kali. Gratis 1 kali. Semonane masih lho. Semonane Mas ngono. Ya, iya. Gratis kabeh berarti. Gratis kok kabeh. Kon Kontak kurang. oh wis enek nomere engko ngubungi Mas engko Mas neng ndi ngono. Klek. Lah cadun celuk Mas bae sing balesi bojone. Kalau bojone jelane kono. Nah, ya komen no, Mbak. Lah ning kono ra nek sing komen ae. Oke. Thank you ya, Mas. Laris manis. Kembali nih derek. Yo. Wis mani. Lah iya, lawange dikunci lho, Bu. Wedine aku mlebu lho, Bu. Yo iya. Lah, Saya marai ngitung ki. ya, marai kleru.
Dua. Lah iya. Dihitung neh kok nek kleru lho, Mas. Mungkin bonusnya barang urung loh. Oke, setiap hari ada di depan TK Pilang Kenceng. Apa PT, Bu? PT. UPT pendidikan kalau kok. Oh lah ya, PT apa? UPT. UPT pendidikan TK dan SD. Di depan sini. Apa di depan SD Kenongorejo 1. Oke? Jeret. Oke, yuk. Yuk, sudah. Monggo, Bu. Ya, enak nongkone barang mungkin nongkone lali ya toh, Mbak. Enak nongkone gak usum nongko lho. Enak nggon kokek. Nongkon ta? Nggih, mateng enak. Yo, sret. Dipangan ning ndi kok mulih nasi? Masuk gue mulai. Ayo, dipangan sik kudune Mbak Miss wi. Yo.